tulat tulit titit Pak Puji nggih Mas tinggal ini jeneng aku nek halus men biasane ya su ngene lah iya tinggal karepe iku nek nggih Mas ngene suka pati suka lumantar kadang-kadang Nusantana menika saesulipun anggenipun Bapak Sugeng Mulyadi Ibu Ngatiem kagungan kersa bayang kari kang putri putranipun nggih Dik Dela Artiani kalih Mas Risa Dwianto. Muga-muga an ijab kabul wis paripurna to. Kantun nenggo paharjan panggih penganten. Ijab kabul engko bar jam 12-an. Ya diatur kelenipun langkung rumiyin. Bubayan. Malah ngantuk ya among-tamong ngantuk. Kowe njaluk suwek-suwek tenan bubayan. Nggih ngaturaken wilujeng siang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng pepanggihan kalih kula sak kanca campur sari Nyusahke wong. Nyusantana. Oh, Nyusantana to? Tak kira nyusahke wong. Saking tangga dhewe. Ngono. Iya. Tejan nggon hik iki lho. Sing parsika kala dalu niku sampun ngaturaken. Wah, nek bengi iso tambah ra umum neh. Engko bengi tambah ra umum neh. Kowe melu engko bengi? Ora. Lah kowe tuwekan ya melu engko bengi sing katokan cendak sakmene kok rumasane. Rumangsamu aku ndek katok cendik yo. Lah ki katok cendak sama malah gede botok. Iso goyang lho. Gaji kowe ngono. Pak Bayan, mbok mirsani mriki to, Pak? Lah mirsani mriki lho. Alah kuwi iki padune pekewan sing wedok. Kuwi ndek mek gak ana sing wedok lho. Pak Bayan, Pak Iko badhe bawa monggo. Kon bawa aku dimenekke ngene iki. Aku ndak divisi ngono ki. Ya diaturke tak bawa, Mbak. Nggih. Nggih. Enem ya, Mas ya? Bubayane tambah ayu wae lho. Kadane ya. Ha iya to. Kayak kabeh iki cocok ya. Cocok ae. Jadi DP lekasan ta sida to? Mosok bar lekasan ora ido kempes neh iki. Rasah ngarani wae dhewe yo urung kok. Loh, aku kowe ben dikeceroki kono genti kok rumasane iki. Saben dina mung ngelamun Saben dina mung ngalamun, Mas. rada medhuk neh. Demok rada medhuk neh. Kene. Engko sik to. Oh iya. Biasane kae. Biasane sing yen kowe rada alus, kowe iki yen nyekel rapat alus plak ngono. Iya. Ketrah gayange kawit biyen iki kasar kayak. Gayang ning endi kuwi maksud iki? Lah iya. Ngene iki mau lho. Angen-angen marang yayi arep urip bebarengnya bunga susah dilah Piye to, Mas? Wong karo wong wedok mbok sing gemati sing gemati apa wong wedok digemateni malah ora ngidak-idak sak bendina kok. Terah wong wedok ki menangan ya, Iya. Mas. Cepian bengi klek ngene. Ya engko bengi kowe manggane dhuwur ya. Ya oke. Apa tega lan pun kakang
atiku. Kowe iki ngopo? Lah tanganmu nyanggon dodoku. Lah yen aku nyanggon tanganku nyanggon kene kena disuting ngono disuting ngerti bojoku ngono wae dipecok ndasku aku. Ora apa-apa tak ngomong kowe. Aja. Tresnaku ra bisa lali. Langgame apa? Ditukne ae ya. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun mung tansah kadulu wewayanganmu duh Mas wong ayu apa tega tirane Mas citra ing janji misake katresnan suci lamun mengkono piye katresnanmu Piye katresnanmu Pripun katresnane panjenengan Mas? diajeng cukup mbok dimunibung wae katresnanku yen keturane sabar iki wis rasudi ya Gak apa-apa ya cek enak aku Mas. enak apa kejeron ya makane Mas katresnanku ya Piye kin? Gone pedo. Lah wis ketara nek kuwi. nggon aku tak sendeki kursi segede kok masamu Kok iso teko jeblok barang iki ya apa? apa to bagiane ngono kan nggon bagian tertentu ya Mangka kang Mas katresnanku bebasani tanpa Jiwa
tansah kumantil ing sajroning netra kadung ilo Mbak Kuci matur suwun kanthi langgam imbang ngono kados nanku muga saged nuju para tamu.